umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi ra ngono to Mbak Eka. Leres. Heeh. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Nggih, Eka. Mbak pripun? Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ah iya no. Oh, nggih. Oh, saiki Mbak Tatin panjenengan Cih. sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan estu niku kula ki tak. Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirimi mic Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Kok mic- kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Boten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Mergo akeh kedadian nggon anu lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. Wong KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugroho. Nggih, Maksudnya menika- tukul wiji Tukul seni wiji. iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh, Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng kesetrum geblak saiki nyindeng. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. Mangkate dhewe-dhewe. Nggih. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang kasidan jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, heeh. Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Sohibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawane ndok. Nah iya. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Ngote diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin melekat. Apa? Sapa? Meletak-meletak. Nang YouTube aku
lho. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nggih. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit ya. Oh, kuwi. Wah, tak rintu Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Ora wadum ngene iki angel golekane. Kyai laris campur sarinan. Karyane iki kok mung sakmene. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Ayo ngomong suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Sintenipun Suwargi. Nggih. Terus Kinto Susmono ugi. ora ya. Ten nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, aku Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya. Ngapa? Suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh ngene iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng kok ya. Dukaira kok dikira kemo wong lara. Lah Pancen iki nek muning njaluk. Iya. Anu Apa iki mau tekan ngendi? sowan marang Suwan marang. takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen kok. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Halah. Sik, iki genderek boleh perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki Mbak Tatin, adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep kok jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak kaya nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing dituthuki gembrenge rek kok. Lho, Ayo. aku wong rondo apa piye kok? Sing Ayo. dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Heeh. biasa, ora Nek arep ning kono kuwi kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Heeh. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dimkremi yo. Sowan marang Sowan menyang kutha gedhe. Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi kira-kira? Sing endi ya? Ah, mak goleki sing kira-kira sing endi? Ketek. Tak pilihke kowe. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebab. Kekalemen. Ora Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Kan bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Bagong iki. Moto yo mbayangke nggih. Iya.
Mas. Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane mriku sik. Ambon-ambon umume bathang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula kan anggere Petruk ning ndi wae ditekokke. Pak Petruk sinden panjenengan sing kaya tugelan debok nang pundi? Alhamdulillah bocahe niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cita. Jantenan ya. Kaya pathok. Iya. Mangga lanjut. Swara kurang permana aning wasis ngungro Manise. Saking manise janggute loro. Ece, kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada abu. swara Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoke kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi deman. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo engko irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya, Mbak. Luwih becik matenana tindang bisa Oe. Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh-pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Mastri iki kaya ngene piyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegong Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta kerawitan kok ta? Diaturi kok. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Iya. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan pope karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah nukoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawake diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Mosok diapet? Kon niku tok.
Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Hebat. Ya ta. Kula namung tangklet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jejere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Diatur iya. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok body? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes apa ora? Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan terang. Wah aneh-aneh to kok. Oh, pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diatur ya. Sing hand body, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten, terus grup sing miskin-miskin niku. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan, Cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana kota
Lin. Urip ana kutake Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Iki piye sing ora neka-neka ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo.